Karepe kapan di, Pak? Piye, Pak, jarene? Kowe? Separo neh. Nggo maneh. Paring ngono sabar ya Allah. Saiki pojokan ngarepe disorot banyu. Wis gampang ku nek kuwi jek nang pojokane kok. Ya wis. Pak digake mandi, Pak. Kula Mbak Rafa, Mbak. Aku apa nyoteng lekmu kok. Oh. Darane mandi. Nah, akhirnya bongkar lekmu karepe ora iki ora lekmu. Kae gak, kae lo sing kuning gak ya Allah ya Rabbi ya kan. Lah ki gawa nek mbok gawa. Mo, meja kono Mas. Lah kok nak wae. Aja ngisor to Pak ning kono lho Pak. Kok wong kok ora duwe anu. Wis guys iki jebol iki guys. Iki mergo ape tak kamar terus tak nuansa coklat-coklat. Wes. Nek kamare pengko nek tak nggo Mbak Mur ki nek turu-turu kene lekmu aku ki ngrepakno ndekne. Nek udan-udan ora sah mulih tak gawekno kamar ning kene. Nah. Yes. Sisan nih. Jane ya ape ora guys, tapi kok wis mesisan lah. Dijebol. Apa tuh nenek piring apa tuh? Parondangak tapi Iya, Pak. Ya, Mbah. Ndak bengi acarane kan gak ngene tapi dadi ngene ya wis. Gak apa. Acarane ndek bengi piye? Acara wingi ya ape ngulon kono sik iki njaba sik dibaro kakek jero mburi. Lah jare Mbak Mur kon jero dhisik nek resik-resik mesisan lagi jowo. Tapi Mbak Mur bener. Mbah sekarang kono. Ora gek njaba. Malah malih. Lha kok tak cewek kamaran Pak niku nek Mbak Mur turu kene. Wo. Mbek sak bojone sak anake. Tak gekno kamaran, tak kei spring bed. Tak kei anak Habib Sek. Oh itu turu kene. Lah, AC. Lho mak kene makan apa? Pasane tak gulungi. Mbak kosong. Papa. Papa ada samanya. Iya cukup tapi. Ape enek Habib Sek. Habib Sek gede Mbak. Sing sedengan-sedengan ae. Sedengan. Kayak Pak Munaji. Engko ustate, ustate Pak Rum. Sayu mau papan mau. Nah, papan kuwi engko ape tak nggo kamaran kene tak warna coklat lagi. Tapi aku pokoke iki anakku kok sampe nek wis gedhe gak yo kamare dienggo rapa. Lah engko terus turun ndi. Ngono, kita kamaran sholat yo kenek kene yo kenek. Kayak HP mantu ya Pak. Mbak Mur kok kayak HP mantu ya aku. Kok kira-kira ditekani besan ngopi dingenekno. Walah omahe besanku lah. Terus besanku kono cerita. Walah omahe besanku lho. Jentrek lemah wompu. Ora rugi aku ndek besan damel tenang. Besanku mesti cerita-cerita tanggane ngono, Pak. Dadi ki omahe tak dandani dhisik aku ben besanku kok aku ben disanjung besanku ngono lho.
Jeneng iki wong pamer. Iya no. Lho iku fakta. Oh, besan tenang. Besan lho omahe. Ya Allah Damis, ngarep omahe, guri omahe. Omahe jentrek. Lho, kondar kok ngeyel kowe kandang ya, Mbak. Oke. Tunggale gong jenggur kae. Lho, biasane besan ngono, Pak. Andane golek besan ki yo. Nah, nek ora duwe. Oh, alah. Ape mangan nek kedanan nang emper. Engko yo ngomong kandhane kok gak percaya. Sak umur tak dandani ngene iki. Engko nek aku lina mantu untuk besan iki aku ben diomong besan kono kok. Murah kono ya omong walah. Ndoroku mah. Jejer 8. Ngono. Kesel aku dah resik-resik. Mur utah mur sabune mur. Ya sarapan, Bu. Orang mau sarapan. Apa gung urung tak sabu. Pokoknya hari ini lek Damis sini dandan guys. Wis tak mikir apa isik. Biasanya mikir iki. Dandan isik. Takkan dari kowe nek rambut dari. Nek kayu kena gudeng terus. Iya wis bener kowe. Iya. Kok herbal wis gak kena. Heeh. Karek iku ganti watak. Yo simpang tanah omah kono misan. Kene ae. Salah skill. Simpang kono lho, sori kaya anu dicoploki. Sing pecah rasa menggu. Hah? Kemarin mbok guyang isik, treke Mamat dadi guyangi kirna ya, karek kowe. Udahan apa dae, Pak? Ya ya engko garap tembok isik iki kok. Yang ger diseh rono gak apa, engko dipilehi esuk. So. Nah, iki nek notoke ndruse. Bebar pokoknya tukangnya gawe panggonan. Iki lekmu. Iki. Ya permesan sing takok jarine, lekmu ki apa cek saudara lek to? Iya bener. Lekmu cek saudara lek to. Lah ya meh kok meh miru kok. Tapi kode ya, Pak. Enak sing mirip saudara apa saudara lek to.
Ya iso bener. dulur iso mirip-mirip ngono. Heeh. Mirip sapa ya, Pak? Hah? Mirip Lastomo kowe iki. Hah. Kakak tinggal ngetiketan golek papan sing utuh ae ya. Lihat pilihan ora kek ora kek tiket go wong kono. Bulan. Kok kowe anggere sedika dawuh ora ngaleh kok kene karo nduk. Sombong lo, Mis. Iki pemirsa nek sombong lo, Mis. Tuh. Iki sampeyan iki aku pamerno besanku. Besanku ben pamer nang kono besane. Wah, besan. Dah ono. Papan niku dipilih sing apik-apik terus digawe. Ya. Laporan karo tukange kan wis dipilih sing apik-apik ngono. Angku teko kene lho Pak, iki lho Pak tutup bisa. Nek itu Pak rapi yo lho. Kene lek ngono. Tutup kayu misalnya. Aku desain paling kondang. Desain iki. Aku dek dadi desainer ngono. Kene kok kan foto-foto to Pak. Oh lho, gambar-gambar legamis. Kesel. Ruang makan. Nih, nang kono kok. Pilih kurang. Iki juga cukup tambahan. Itu punah. Kandel Pak, paling kandel. Iya sematang yo lek. Iya. Dia mantap sampai sekarang. Saya tak udah.
Wis Pak, posisi. hilang. So, apa datang tengah kering pola itu. Montore gosok ya. Itu kan ada ya. Wah. Ayo, Pak. Ini Mimpin gini. Ya, waktu mulai Pak tak dipokno mimpin, Pak. iki bener-bener mul kuwi. Montore gosok, guys. Lampune mekan, Mak. Iki ya boleh. Lah sing paling penak motor sing tanggo. Nek numpake polahe piye yo? Aku ora ngambil lho, Pak. Nggih. Mantap pundi? Ayo, Pak. Sini turun. Alah. Gosok kabeh montore. Anyar yo gosok. Berangkat sekolah wis melebihi iki. Alah jane ki TK yo jam 8. Oke boy maneh sing ditambahin neh herbal neh. Masak apa lekmu mbok masak napa, Mbak? Nang kene iki wis ora mulih-mulih. Jadi pakane enak pisan. Rasane. Dikeki mani, Pak. Wak ndil. Jendol, Mak, direne. Kan gede to, Mak. Jendol, iki jendil. Pancen pemirsa koplak. Wak jendel lho jendol dindemu kono. Terus guys wis dibuntu tenan. Ngeri. Wis arsitek. Ora barbar ora seneng kowe lah. Kok iso kayak proyek terus ya. Bariki iki bariki. Oke. Ya urung lah kok. Urung bar kok kene dhisik. Lekmu ki wong ngantri ki ngguri walah jagatan, guys. Ora tau leren iki wong. Wis guys, tak masak dhisik guys. Bisa dikonten lagi dan kita bersambung lagi pokoknya konten nang omah. Bar konten iki konten baut tes pokoknya perconcongan. Sing penting seger waras dono senggalan cedhak rezeki dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.